Ngerti lah. Dereng, Mbak. Nah, jenengan jelaskan mari, Mbak. Satrelono samere kelas. Ana wong nglakoni. Nggih. Kena mangan yen ana barang pangan jeglok. Kena mangan yen diparingi wong. Ora kena kowe jajan, duwe dhuwit ora kena. Kowe jenenge lelono. Bareng mengkono waku kapureh lunga menyang Segoro Kidul. Jenengan salah jenenge niku langsung desa Segoro Kidul nggih. Nanging ora kena manggon ning Parangkusumo. Lah kene napa kok mboten angsal manggon ten mriku? Parangkusumo parang pilandhep, kusumoe kembang landhep ning wong wedok. Oh, mboten nggih. Bondang. Nggih, nggih, nggih. Kowe mlebu menyang Parang Titis. Mlebu ning Parang Titis. Sampai mlaku digawa ombak. Wis sekine jek, cengkep. Heeh. Ngantos pinten jam jenengan digeto ombak niku? Iku yen ora kelu petang jam. Seksi alami jek urip. Iki nek lunga ya melu. Nah, seksi alam bi mau dibungkai uang pengen ngetot ke aku. Gih. Dan bayi bayi yang juru banyu hilang. Aku hilang. Bareng wes mentas sokokono, aku ditompo di tampani wanita. Ayu bah. Yo, enjeng lagi. Bareng ono, alhamdulillah, selamat suroniki. Kawulo kula boten nen korbani. Mongko nyero ki dulu ngajeng gunake korban. Mbah, tiyang wanita niku wujude napa ngangge rasukan kados ratu ngoten niku napa pripun? Niku namine Kanjeng Ratu Kidul. Oh. Mboten nyero kidul, Mas. Beda. Oh, benten. Nek Kanjeng Ratu Kidul. Nggih. Niku nek ngetan watese prigi. Nek ngetan watese prigi. Ngilen dugi Cilacap. Oh, niku. Nek nyaro kidul luas. Berarti nek ngoten gadah kekuasaan piyambak-piyambak. Nggih. Citan utawa Cilacap. Nggih. Cilacap, Mas, kilen. Tapi mboten. Lah nek mriko prigi Trenggalek. Nggih, Trenggalek, Mbah, nggih lho. Sebab napa mriko pun kok jajah. Terus budhal teng Gunung Agung Bali. Nggih. Oh, ndugi mriko jenenge. Oh, lho. Geleyak niku lho, Mas. Nggih. Mulih demete nggih kula. Mbah, leyake jenengan. Iya. Mbah Yanto. Nggih. Nalika panjenengan ditulung kali Kanjeng Ratu Kidul, niku jenengan disukani pesen napa, Mbah? Nah, isik napa kali Kanjeng? Niku kapure mlebet enten Guwa Langsi. Oh, Langsi niku teng Bali niku nggih, Mas. Jogja. Oh, Jogja. Guwa Kidul, Mas. Nggih, lurus-lurus. Nah. Bareng pun teko. Niku kula teng riko setunggal tahun. Setunggal tahun niku teng Guwa Langsi. Nggih. Didhawuhi malih kare jeneng Ratu. Nah, sira nang kene kudu ndek pertapan. Guwa Langsi iki guwa alam. Lah nek pertapanmu kudu duwe. Nek iso ngungkulana dhuwure Guwa Langsi. Besok kamu ketemu kabisanmu ben ngukuli gua Langsi. Oh nggih, munggah, Mas. Nggih. Aku eneng kono manggonku ning gua Pecat Nyawa. Nyatane. Ning gua Pecat Nyawa kuwi mau bocah-bocah wis do ndelok ajajiku. Nggih. Mergo apa? Nyata apa ora, Masku? Tak usono ya nyata. Wow, gua Pecat Nyawa ya, Mas. Heeh. Kuwi nggone jiglok ya gak lara kok. Aku ya ngono. Ya mung mati ngono lah. Nggih. Amarga nggone iki wingit. Nah, bareng kuwi rampung, katimbalan meneh ning Ki Ageng
Butuh. Ten pundi, Mbah? Ki Ageng Butuh. Ki Ageng Butuh niku daerah pundi, Mbah? Masarang. Butuh. Nggih, nggih, nggih. Dawuh mriku, Gus, eneng apa? Kowe butuh apa? Kula mbetahaken sehat. Kula mbetahaken benjang saged nglanteng kawula, kawula panjenengan. Saged nuturi kawula panjenengan. Maringi wawasan pajak dateng kawula panjenengan. Betah kula niku menapa panyune lare-lare benjang. Oh iya. Sira kok kene budhal lumaret ning Kanjeng Gusti sampun nyapa? Munggah ning TC, Mas. Nggih, Pak. TC. TC niku pengadeg. Oh, Gunung Pengadeg niku nggih. Ah. Manggon gane Kanjeng Gusti sambel nyawa ning kono apa rene jenenge disentak ngoten Mbak. Ah iya, mau jenenge Kanjeng sambel. Nggih, kula kaduan sowan mriki ingkang dawuh Ki Ageng Butuh. Kowe nggih. Kowe lah. Lah kok yo. Ora sak dule kondo. Mboten ning dawuh nembe kala wau dados kula langsung sowan mriki. Lah terus karepe piye? Kula kabeh nyuwun sangu, tungkak ya. Kanjeng Gusti sampeyan nyuwun nggih ngoten. Tungkak sangune. Mboten napa-napa. Tungkak niku napa, Mas? Patungkas. Oh. Mbah niku ketinggal wujud nggih. Nggih. Jadi kan desa wontaki ngoten. Nggih. Matur ibumu kono. Kula matur Kanjeng Ibu. Nggih. Yang putri Danuwati wonten Sendang 7. Bareng ponteng tendang 7. Kulo kan munggah. Kulo munggah nyuwun sangu. Kare jeneng putri Danuwati. Ya, sira tak paringi. Nanging kowe kudu mangkat saka papan panggonane neh. Nah, bareng mampat saka panggonane neh, Mas. Aku dunggah ke aku kon ngakoni ning desa eneng petapan Wukira Trawu. Napa endi niku? Ya Sabto Hargo. Petapane Eyang Muabiyasa. Abiyasa. Eyange Pandhawa. Niku ten pundi Mbah mangkene niku mangkene niku? Wukira Trawu. Desa Trawu. Pereng Tegunung. Daerah pundi, Mbah? Pada kena gunung, kelurane Tatelan. Nah, kota ini pun dimana? Kota ini? Kabupaten. Ya Sragen. Sragen mriki nggih. Nah, bareng wis ngono, yang kula kabeh sowan Eyang Kresna Dupayana wonten dawuh. Oh iya iya, Gus. Sira bakal tak utus tak dawuh lakon sing dinarani iki nggo pusaka iki ya. Lho. Menika pusakane sinten? Iki besok pusaka iki sadurunge Pandhu dadi ratu, iki pusaka iki nggone srana. Ah. Niku namine napa? Pusaka Mungkasi. Jenenge pusaka Musani. Pusakane jenenge Misani. Misani. Ah, kuwi pusakane neng kula ya sedewa. Wujude napa Mbah niku? Pusaka. Lah nggih wujud. Pandhu iso dadi ratu nek ora nganggo gaman kuwi ora iso dadi ratu. Dadi wujude niku gaman nggih. Gaman. Nggih. Nah, bareng ngono aku kon lunga meneh karo Kyai Abiyasa, kowe tak balang puja. Puji pengestuku Gus. Nggih. Niki terus kula kowe wektu dina iki aja wedi kangelan. Lumapa ening desa Sabrang. Waduh, Sabrang niku tebih. Iya, aduh. Lah, sing tak nggoni Gunung Raya, Mas. Nggih. Ning Imus, Gunung Raya. Lah, ning kono ndelalah petuk malah Gusti sejati. Ya, sira ki cara wong mlaku wis abot. Nyolot adoh, nyolot abot, nyolot adoh, nyolot abot. Sira tak kon ngenger ning desa Masaran ning kudu ngerti. Ngenger rong taun punjul ora kena nyuwun opah. Desane Masaran ya Karangjati.
sekarang jadi Ngawi. Ah, Masaran. Masaran. Kuwi kudu sas kudu tembung sastra tamat limpat. Lah, oh iya. Urip kowe koyo ngene iki kon aku ngenger gak entuk njal opah. Kan luwe rekoso, Mas. Nah, bareng luwe rekoso aku munggah tenan. Tak ngenen. Yen aku jal mau limpah seprapat tamat kudu ngerti artine. Lah, Masaran, Mas Mono Aji. Oh iya ya, Masaran, Mas Mono Aji. Dadi engko barika aku iso diaji, iso kajen uripku. Desa Karangjati kudu sejatine aku mantep. Kusono bareng wis rampung. Kuwi aku iso dadi nur mangin iki iki. Mula ya Gus, kaya sampean niku nyolot dewasa, nyolot dhuwur, nyolot tuwa, nyolot tuwa, ora nyolot pendek angine, nyolot dhuwur angine lho Gus. Hati-hati. Nyolot dhuwur iki apa? Angin iki luwih bebaya. Oh, nyolot banter. Nyolot banter. Kuwi mlebu ning laut. Padahal karepe mlebu menyang kulawarga. Pinggir cek cetek, anak cilik cek ringan, anak sekolah cek ringan, dah ni anak wayah sekolah wayah gaumah, dah tu corok pun liwat laut, nyolot tengah, pun nyolot ombak gede, nyolot jeru, nyolot jeru. Aku Bayanto, sekedap ke? Ya. Kalau penginanan ni aku kan wonten pageblug bang. Wadah kan tiang niku enjing niku sehat tapi sonten sampun kapundhut. Ngantos sak niki kan tapi mbah nggih. Cuma kan ketingale kan rodok redah. Lah niki ku wadah mbah, tiang-tiang niku nek sanjang niku benjing niku bakal wonten nek wis ageng malih. Terus badhe wonten guru-guru nek luwih ageng malih niku nek menurut panjenengan niku pripun mbah tanggapan? Amarga goro-goro saka gorohe wong. Jadi sapa nandur ngunduh, sapa nganggo gawe. Ngunduh wae sing pakerti, Bang. Heeh. Dadi kudu nandur, kudu ngunduh, gawe kudu nganggo kudu gawe. Mula wis jenenge gageblok kuwi wis unduhen dhewe. Wis sing mbok pangan ndek ben ki yo gak kalah. Dadi ini yo ngono kuwi. Mula sithik nek kalah, lagi sampeyan ngemplok mawon bismillahirrahmanirrahim parek mas mbah wonten sesanjang yang termalih mbah Yanto terkait kali pak keblu ge kali guru-guru ngatus ngeten niki lho mbah niku kok wonten sing sanjang sabdo palon sampun nagih janji lah niku pripun mbah niki sabdo palon nagih janji sabdo niku apik mas nggih palon nrimo tembung basa kawi nggih lah niku pun mantri maning pandum. Maksudnya pripun bener? Pasrah kali sing gak urip. Nggih. Aku urip ana sing nguripi, mati kudu ana sing mundut. Sampeyan ndelok wayang. Contone Babat Alas Wana Marta, Pandhawa kuwi Werkudara Bratasena dilurupke ben dipangan buta sing ning kono kuwi. Nah, amarga buta kuwi mau aleane dewa, sing rupane gak di kuku poncono kok ora iso rupat. Terus dadine rupat kuwi mau dadi dewa meneh. Nggih, Mbah. Mulane wong iku yen arep dipateni, kuwi malah entuk kanugrahan. Mergo tanpa dosa, tanpa perkara. Nggih, Mbah. Mula babare Bathara Brahma karo Bathara Indra kuwi yo ning Resa Muka. Alas Resa Muka sing dibabati kuwi mau. Resa ki apa to, Mas? Karep. Muka ki apa? Ayo coba, muka ki apa? Sirah utawa rai. Kuwi yen wis menang karo kuwi, wis dadi rai satriya. Ora rai gajah, gak irang ngene ka. Enten to lagune? Nggih. Nah. Yen dadi wajah satriya, ne yo sing nyata. Nek nggih,
Nek sendika sendika nek dawuh dawuh. Aja mung dadi satro nggih. Niku napine nggih. Sing jenenge saguh tanpa raga ya kuwi. Mula sing dinarani tali kawawar. Tali kawawar kuwi mbundhet kaya bolah kuwi. Nggih, nggih. Dadi jane kok lu ngerti kandha gak ngerti mbuh karena yae. Karena jane yo ngerti kandha mbuh karena yae. Lah, kuwi jenenge mbundhet kaya bolah. Mula dadal amungkasi Gusti bakal maringi pidana. Bebendu ora suwe bakal teko. Kuwi ana rekamane. Terus judulke iki mau. Rekamane kuwi uga undure kuwi wis ana petang taun. Kuwi digawa Kyai Toyoga kono. Dadal amungkasi ora suwe bebendu bakal teko. Ana satrelana ning samire klaras. Ngerti ora? Dereng, Mbah. Nah, jenengan jelasaken malih, Mbah. Satrelana samire klaras. Ana wong nglakoni, nggih. Kena mangan yen ana barang pangan jeglok. Kena mangan yen diparingi wong. Ora kena kowe jajan, duwe dhuwit ora kena. Kowe jenenge lelana. Samirmu kuwi karas. Angger kowe klakon sugih seger waras apa mbok cetha bisa dadi tembang-tembunge. Nggih. Mula dinarani sapa sira sapa ingsun sira becik sira asih nang jiwa ragaku. Semulugo Gusti yo aji. Yo. Ternyuh minang sirong.